Ayo mau maju deh anakmu. Paman tani. Apa to, Nduk? Parine kuning. Wah, enak-enak mumpung magi enak wadon. Megawene padangan Raina pengi nono kemose Sedina dina rumyan sawae sing ana putuse awas Madion. Mari panenan keneng tinggo bayar utang. Dudu watu hangeti arani pasir watu kambang keli ono ring pinggir buru ketemu awak langsung ngesir gelibetan koyo kelangan pikir yo duit kelopo arane gelugu yari di para jati pitu saben dina ison sing bisa turu osa aring-aring dia karpet yang bersawi sampai kering guli ison yo kare mesakne timpiang rojo sak corong timpiang dodan timpiang guli ison pedot godhong sawi enake urapan klopo ati iki uga ya mung kanggo rika ketanggung ning sadurung dipareteli dongen percaya badan dodo iki Watu diarani pasir iya Pak watu kambyang keli ana ring pinggir yo Burung ketemu awak pasir keli bener kaya kelangan pikir DJ spesial perform New Citra Audio. Yo. Ja. Yo. Ae.